pira-pira dosa ingsun wa khotoya lan keluputan atau kesalahan ingsun kullaha ya sekabehane dzunub wa khotoya. Ya biasa lah dia mau firli dunubi wali walidayya sama saja. Ya, Allah mau firlana dunubana wa dunuba abaina sama. Sing penting ada kalimat ufir niku wau. Nggih, mun apalin jenengan pripun ngoten. Mboten plek tekstuale ngaten iki mboten napa-napa, sing penting ada ufir niku wau. Bismillahirrahmanirrahim. Pira-pira dosa ingsun wa khotoya lan keluputan atau kesalahan ingsun kullaha ya sekabehane dzunub wa khotoya. Ya biasa lah dia mau firli dunubi wali walidayya sama saja. Nggih, Allah mau firlana dunubana wa dunuba abaina sama. Sing penting ada kalimat ufir niku wau. Nggih, mun apalin jenengan pripun ngoten. Mboten plek tekstuale ngaten iki mboten napa-napa, sing penting ada ufir niku wau. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Gusti Allah an asni kula aturing luhurake panjenengan ni ingsun wajib burni lan kula aturin nutupi kekurangan kula lan kula aturin nutupi panjenengan ni ing kekurangan kula. Wah dini lan kula aturin nunjukaken panjenengan ing kula nunjukaken li sholihil a'mali maring baguse amal perbuatan wal akhlaki lan baguse akhlak tata krama. Ya niki Kanjeng Nabi Pak tungone kaya ngene iki artine ngeten lho. Ini barang sing sepele to penawake di ngawang. Kanjeng Nabi seorang rasul wis dijamin maksum, dijaga dari dosa-dosanya, dijamin masuk surga gitu. Tapi sik nyuwun ning Gusti Allah, Gusti kula jenengan sepuro, Gusti kula jenengan tunjukaken, Gusti kula jenengan tutupi kekurangan kula. Ya, kekurangan saya. Tunjukkanlah kami amal-amal sing apik. Tunjukkanlah kami akhlak-akhlak sing apik. Kan ngoten. Yang nuwun sewu, nggih, zaman modern niki akhlak niku mun ilang kadose. Saestu. Dadi kula sak rencang teng TPQ niki ngajari anak-anak nggih budi pakerti, akhlak sing sae, akhlak terhadap guru, terhadap orang tua, terhadap sesama. Iku sakjane teng TPQ, teng diniyah niku mun diajari tiap hari. Tapi alhamdulillah, teng jero niku sae-sae bocah niku. Tapi setelah di luar pemenang wisuda, walah rakau karone. Angel ternyata. Nggih, saking angele Kanjeng Nabi nyuwun ing Gusti Allah setiap habis salat niki. Akhlak ning Gusti Allah ki piye? Awak ngerti, Pak? Ngerti lho. Bismillahirrahmanirrahim. Tunggu-tunggu niki tunggu sing penting. Innahu sak temene kelakuan kula yahti ora ana kang nunjukake. Iku layahti ora ana kang nunjukake iku mawujud li sholihya maring kebaikane akmal wal akhlak wala yasrifu lan ora ana kang bisa nyingkirake kumawujud sayyi'aha ing eleke
buruknya amal dan akhlak sapa illa anta kecuali panjenengan Gusti. Nah, iki berarti pasrah tauhid wis tinggi Pak Ibu. Ngoten lho. Gusti gak ana wong sing mampu nunjukke ngamal kebaikan. Ora ana wong sing mampu nyelak ning keburukane akhlak kecuali panjenengan sing saged Gusti. Ini kan pun pasrah ning pangeran. Ora ana kecuali hanya panjenengan Gusti sing saged nutuhke, sing saged nunjuk. Memang hakikate seperti itu Pak boleh. Guru-gurune. Wong iki gak ana pinter Pak. Gak ana wong iso ning dunya iki. Saestu. Enggak ada orang yang bisa di dunia ini. Betul. Guru betul sakit apa-apa. Nggih. Nek tarai guru ki mau iso Pak Bu, nggih. Nek tarai iso, kenyataane anak-anak guru gak pinter-pinter ya. Betul. Kenyataane. Tukang pinter gawe omah, gambar model piye iso. Tapi kenyataane omah dhewe ya dung gede aglegian. Mboten saged. Dokter iki jare iso nyehatne wong. Tapi kenyataane ya mati ya gak harus gak dokter ya. Kan? Mboten saged. Melawan dia harus belajar hakikat, sedikit kita tahu kita unggahkan lah, kita naikkan. Ya bener adem awake dhewe atine betul Mas Gladu. Ngene kur belajar syariat terus ngomong rame bantah-bantahan tok. Rame bantah-bantahan tok. Ngoten. Ya, ngoten niku. Dadi hakikate menungso di dunia ini tidak ada yang mampu, tidak ada yang bisa apa-apa. Hanya Allah. Kanjeng Nabi nyuwune ngajari seperti itu. Illa anta. Wa huwa utawi nceritake dhuwur niku wau kabeh niku wau. Aidon lawan maneh an Anas sang sahabat Anas. Kana ana sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yakunu dawuh sapa Nabi idang sarafa nalikane selesai sapa Kanjeng Nabi menasolati saking salat. Sakwuse salat Kanjeng Nabi mesti ndonga. Iki dungane Kanjeng Nabi an. Allahumma bi Gusti Allah ij'al kula turun dadosake panjenengan khaira umri ing baguse umur kula. Akhirahu ing dalam akhire umri. Gusti kula nyuwun istiqomah sehingga jenengan paringi kula husnul khotimah. Bahasane ngoten. Dadi nyuwun Kanjeng Nabi Gusti di akhir umur kula jenengan bagusaken kersane husnul khotimah. Ngoten. Nyuwun Kanjeng Nabi. Berapa makin tua makin keladi. Jadi sebaya tua wayan dingkul ibaratnya pari malah karu-karuan. Piye ya jali. Tinyuwun ing pangeran. Wa khaira amalan baike amal kula. Khatimahu ing pira-pira pungkasane amal. Iki cara garip sare Gusti kula jenengan paringi husnul khotimah. Niku sare seperti itu. Wajalan kula aturi dadosake panjenengan khara ayami ing baike pira-pira hari-hari kula. Yauma alqaka ing dalem dinane ketemu siapa saya ka ing panjenengan. Gusti, hari-hari kula niki jenengan dadosaken sehari yang lebih baik. Nanti kelak seperti hanya kami bertemu dengan panjenengan Gusti. Hari-hari yang terbaik. Hari-hari sebaliknya. Mengenal hari-hari kok maksiat terusan berarti nggih. Mulai nyuwun teng Gusti Allah niki. Ben ditunjukaken diberi kekuatan ngoten. Wa an Ubay Bakrata dan dari sahabat Abi Bakrah. Qala Abi Bakrah, kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Kaya guru dawuh sapa kanjeng Nabi to maca wiridan sapa kanjeng Nabi fituburi salatin dalam selesai salat Allahumma inni a'udzubika minal kufri wal faqri wa adzabil qabri. Niki dungane. Ndek dungane namun Allahumma duh Gusti Allah ini sesungguhnya aku kata Rasul iku a'udzu nyuwun bau reksa nyuwun perlindungan bika ing panjenengan perlindungan nal kufri saking kekufuran wal fakri lan saking kepakiran wa adzabil qabri dan saking siksane kubur. Iki donga isine Gusti kula nyuwun lindung dhateng panjenengan saking kekufuran karena kufur wa iman itu tipis Pak Bu perbedaannya ya kan 11-12 di situ hanya dibatasi dengan sholat ya. Kan ada 3 hal sebagai pondasinya Islam ya. Satu yaitu puasa Ramadan, yang kedua yaitu adalah sholat itu sendiri, yang ketiga syahadat ya. Salah satunya 3 ini sebagai asas pondasi Islam kok boten dipun lakoni niku bisa dikatakan orang tersebut kufur. Yeah. 3 hal niki asasnya Islam. Pondasi yaitu syahadat, salat, puasa Ramadan. Niku mulane tetap awal diri nyuwun perlindungan dari Allah, mudah-mudahan dijauhkan dari sifat kekufuran atau perilaku yang sifatnya kufur tadi. Yang kedua, mudah-mudahan dijauhkan dari sifat fakir. Sifat fakir. Artinya niku nyuwun Gusti Allah paringi cukup. Paringi cukup. Ya cukup go haji, cukup go nyekolahne anak, go ngragati kuliah. Syukur bagi cukup go rapine kan sae niku ngoten lho. Nggih, mboten setuju kawan. Mboten setuju kawan nggih. Nggih, seperti nyuwun niku lho. Karena ternyata setelah banyak risalah saya baca tentang kefakir itu, memang wong Islam iman kok fakir, itu jarang sing kuat Pak. Mempertahankan iman Islam itu jarang sing kuat. Kejaba sing ilmune wis tinggi. Saestu sing kula waca niku. Rata-rata ya wong Islam niku sing fakir ya siji salate jarang dilakoni. Kadang ibadahnya, itu sisi ibadahnya. Sisi ibadahnya kadar banget. Ya ndak sedikit wong sugih sing kadar ya akeh. Tapi sing bahaya ya kuwi fakir ternyata. Gampang kena bujuk rayu ya. Bujuk rayu ini ya baik pindah haluan imannya gampang sekali. Nanti iming-imingin apa terus ketut to Pak. Nggih. Bisa kardus napa-napa terus ketut imane digadekan wisan. Ya bener. Mane nyuwun ning Gusti Allah muga-muga diparingi cukup jauh dari sifat kekurangan niku wau. Fakir. Yang ketiga yaitu adalah minta datang Gusti Allah nyuwun perlindungan mudah-mudahan dijauhkan dari siksa kubur niku ngoten nggih. Paling bon sajam kalau lebih mohon dimaafkan nanti selanjutnya namun saya tidak salah Pak. Benar-benar nggih. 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 Yes, alhamdulillah ternyata niki kajian awake dhewe satripun pun setahun. Niki kula tulisin mulai ngaji tanggal 3 Juni 2023. Sesuk tanggal 1.